وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة بنت قريش الكعبة لانصداعها بسجود الأبطحية، وتنازعوا في رفع الحجر الأسود، فكل أراد رفعه ورجاه، وعدم القيل بالقول، وتحالفوا على القتال وقوية العصبية، ثم تدعوا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر إلى ذي رأي صائب وأناه، فحكم بتحكيم أول داحم من باب السدنة الشيبية، فكان النبي صلى الله عليه وسلم أولى داخل، فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبل ونرضى، فأخبروا بأنه رضى أن يكون صاحب الخف في هذا الملم ووليه، فوضع الحجر في ثوب، ثم أمر أن ترفع القبائل جميعا إلى مرتقاه، فرفعوا إلى مقره من ركنها تلك البنية، وضعه صلى الله عليه وسلم بيد الشريفة في موضع الآن وبناه. اغفر اللهم كبر الكريم كافٍ سدي من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفك الأقوال لذوي العالمية، بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فعمهم برحمة، فبدأ إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح أضاء سناه، فإنما ابتدأ بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قواه، وحبب إليه الخلاء فكان يتعبد بحراء الليالي العددية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافاه، وذلك في يوم الاثنين 17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية، وتم أقوال ل7 أو ل24 ومثل أو ل8 خلت من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محياه، فقال له اقرأ فأبى فغضه غضة قوية، ثم قال له اقرأ فأبى فغضه ثانية حتى بلغ منه الجهد وغطاه، ثم قال له اقرأ فأبى فغضه ثالثة لتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد وتلقاه، ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاكها تلك النفحات الشدية، ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر، فجاءه جبريل بها وناداه، فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والنذارة لمن دعاه. عبر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة والتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma talaqo sallallahu alaihi wasallam khamsan wa salasina sanatan. Sumangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsan ing umur 5 wa salasina lan 30 apane sanatan taune. Banat mongko bangun sapa Quraisyun Quraisy, mesti bangun ulang Al-Ka'bah ing Ka'bah. Banat mongko bangun sapa Quraisyun wong Quraisy Al-Ka'bah ing Ka'bah, mesti bangun ulang lin sidaiha. Krana pecahe Ka'bah. Pecah disuyuli kelan pira-pira banjir al-abtahiyati kang fungsa tanah Fathah, tanah Fathah, tanah Mekah. Kados sampun ma'riful Fathah wa ta'rifuna. Terus Ka'bah kalau balik matur ya, zaman Nabi Adam badhe haji, ya terus Ka'bah itu dibikin sebelum Adam. Jadi Adam kan haji niku teng Ka'bah. Dan niku rupa rohwah. Rohwah itu cekungan
di lembah atau di lembah di samping gunung-gunung. Jadi di kepung gunung cekungan terdalam jenis Rohwah. Nah niku riyen Ka'bah, napa? Nah niku pun dianggap Ka'bah. Nah ini darani Suratul Ardi bentuke kados napa pusar napa? Pusar dadi gunung mubeng terus cekungan terdalam niku jenenge napa? Ka'bah. Jadi Adam tawaf mriku. Era Nabi Ibrahim nembe dibangun ada bangunan fisik napa? Bangunan fisik. Mulane Ka'bah dinisbatno teng Nabi napa? Ibrahim. Tapi titik itu ada di zaman sebelum Adam sampai Adam. Paham ya? Karena kondisinya seperti itu otomatis kalau ada bangunan itu potensi rubuh. Paham ya? Mergo napa? Kegrosok banyu napa? Kegrosok banyu. Jadi dengan posisi seperti itu ya normalnya Ka'bah memang sering rubuh. Itu berkali-kali rubah mergo banjir. Sampai era Sayyidina Umar, gunung ono yang dijebol, nggo saluran air tidak semuanya biar tidak mengarah ke Ka'bah. Yes ngono pengiran gawe to, dadi damel Ka'bah niku teng cekungan terdalam. Lan di sana biwadin ghairi dizarin di jurang sing paling dalam. Ghairi dizarin karena tentu Mekah ya, karena banyak bebatuan. Paham ya, kalau balik matur jam-jam niku ya normal. Ya bener ana kramate tapi ya normal karena di mana-mana mata air itu di cekungan paling napa dalam. Paham ya? Dadi mulane teng mriki napa lin sidaiha bisuyulil abtahiyah. Niku tengene sarah-sarah diterangaken karena Ka'bah itu di cekungan terdalam. Jadi nek ana banjir, ana udan deras mesti kegrojok banyu dari atas napa kegrojok banyu dari atas. Akhire insida pecah. Wa tanazaulan padha berdebat sapa ngakeh, tukaran sapa ngakeh. Tanazau rebutan sapa ngakeh sirah il hajaril aswadi. Ing dalem ngangkat hajar aswad. Jadi gampangane rubuh terus hajar aswad kelintir. Tapi karena tadi posisi di cekungan kelintirnya enggak kemana-mana ya tetap di situ. Paham ya? Makanya enggak perlu ada perdebatan ketemu ning ndi ora kaya banjir teng Narukan atau ndi-ndi niku mboten ya tersentralisasi di situ karena dikepung nama gunung. Jadi ya hanya di situ aja hajar aswad ceblok. Fakulun mongko saben-saben suwiji ku arada ngarepno sapa kulun rafa'u ing ngangkat hajar aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun ku ing raf'al hajaril aswad. Ya roja yarju rojaan ya. Fakulun mongko saben-saben wong iku arada ngarepno sapa wong rafa'u ing ngangkat hajar aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun arep-arep hu ing raf'al hajaril aswad. Semuanya merasa berhak. Wa azumalan jadi gede, wa azumalan jadi gede apa alkilu wal qalu. Omongan kono, omongan kene. Wong Arab nak muni omongan kono, omongan kene ini alkilu wal qal. Dadi nak maca kudu dadi sitok napa alkilu wal qal. Dadi omongan ngene, omongan ini. Jare sing paling tuwa aku paling tuwa, nak jare nom aku paling berhak mergo jek nom. Wis pokoke wahane tukaran. Wa tahalafulan saling sumpah sapa ngake alal kitali ngatasé perang. Wa qawiyat lan dadi kuat apa ala sobiatu asobia semua klan misalnya Bani Adi bela kelompok Bani Adi, Bani Makhzum bela Bani napa Makhzum, Bani Hashim bela Bani Hashim sini wa qawi adil asobia semuanya sangat asobia. Sumata da'o mengko nuli ngajak sapa ngake ilan insofi maring sadar wis saiki ra perlu tukaran ayo do sadar rembukan sing apik. Wa fawadu lan nyerahno sapa ngake al amro ing urusan diserahno ila yen maring sing duweni pendapat so ibn kang bener wa ila di anatin iki wa anahu sakjane niku teng harokat-harokat sing bener wa anatin itu mriki wa anahu mungkin apa sing maksudnya ila yen so ibn wa ila yen anatin jadi sing duweni sifat hati-hati. Jadi ana yakni anatan maknane wa unah itu wong sing duwe sifat apa kehati-hatian apa? Napa? Kehati-hatian. Tapi nak temriki wa ana dipaksa nggih saged ila yen so ibn wa ana fulan ana tapi boten nah niku maksude pancen niku. Niku kados ini Allah wonten sing bener apa? Awahin apa? Fa hakama mongko gawe ya niku ila yen so ibn wa unatin wa anatin sing duwe napa kehati-hatian kados niku lho al anat iki maknane apa kehati-hatian fa hakama mongko gawe keputusan sapa yen so ibn ya fa hakama mongko gawe keputusan sapa yen so ibn gawe keputusan
ditahkimi awali dakhilan kelan ngekeki hak keputusan bagi wong sing kawitane masuk mimba bisanad danati saking pintu pengelola Ka'bah sadana pengelola Ka'bah As-Saibiyati kang bangsa Saibiyah. Ya kula bali matur pintu-pintu iku diarani pintu Babu Bani Saibah, nama lain dari Abdul Muttalib. Jadi walhasil terus diputuskan nanti yang berhak ngangkat Hajar Aswad orang yang pertama kali masuk dari pintu Bani Saibah, Babu Bani Saibah. Terus wonten pintu beberapa di Ka'bah, di masjid yang paling populer apa Babu Bani Saibah. Fakana mongko ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku awal dakhilin kawitane wong sing mlebu. Faqala mongko padha ngucap sapa wong akeh hadal aminu. Hadal utawi iki wa al aminu wong sing kena dipercaya. Wa kuluna tiskabene kita gunabalu nampa sapa kuluna hu ing nabi. Ya mesti dhisik jenenge urung Nabi Muhammad sallallahu karena umur berapa 35. Berarti kan Nabi dereng dados napa nabi tapi bentuk gelar napa hadal amin napa hadal amin wa kuluna naqbaluhu wa nardo. Wa kullu nate sabene kita una balu napa kita hu ing hadal amin wa nardo lan ridho kita hu ing hadal amin. Fa akhbaruhu mongko padha nyritani sapa ngakeh hu ing Kanjeng Nabi bi annahum lan sak temene wong akeh rondo padha ridho sapa ngakeh hu ing Nabi. Ya sakjane zaman iki wis dereng Nabi, pokoke al amin apa? Al amin. Ayakuna entono sapa Nabi sahibal hukmi. Wong sing dene otoritas keputusan fi hadal mulimi ing dalam ikilah barang sing krusial, mulimu barang sing prinsip sing krusial sing penting wa waliyahu lan nabi dadi sing nguasai hadal hukma. Dadi sahibal hukmi wa waliyah. Asine cara ora digawe saja apa ayaku nasahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Paham ya? Cara urutane sebenarnya ayakuna sahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Jadi Nabi adalah orang yang berhak memutuskan dan berhak menguasai tema itu fi hadal mulim. Sahibal hukmi wong sing duweni hukum fi hadal mulim ing dalem ikilah barang sing penting wa waliyahu lan sing duweni al hukma. Nah, karena kearifannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tahu tadi semua suku kan berkeinginan sing ngangkat Hajar Aswad. Itu kan sangat keren ya, sangat napa prinsip, sangat pokoknya sangat prestis. Kalau saat ini sangat apa? Prestis. Tapi karena mereka rebutan geger terus dipasrahkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawadu amung ngletakna sapa Nabi al-Hajar ing Hajar Aswad fi thawbin ing dalam pakaian. Suma amara mongko nuli merintahna sapa Nabi antar fa ing to ngangkat hu ing saub sapa al-qabailu pira-pira suku jami'an halis kafiane ila murtaqahu maring nggon dhuwure Hajar Aswad. Dadi ben supaya ngrasakno kabeh cara Jawa ditakok sarong Hajar Aswad ning tengah terus kabeh ngangkat lewat pucuke napa sarong cara Jawa walhasil kabeh ngrasakno ngangkat. Jadi Nabi tidak egois, Nabi tidak egois. Farofa'u mongko padha ngangkat sapa qabail hu ing Hajar Aswad ila makorihi maring kon tetepi Hajar Aswad min rukni hadi kalbaniyati saking rukune ikilah bangunan Ka'bah. Masyhur kan tiap bingiran-bingirane Ka'bah iku dilano rukun, paham ya? Dadi rukun iku bangunan sing pokok, mulane diarani rukun Islam, berarti sesuatu sing pokok. Jadi bingirane Ka'bah papat iku jenenge apa? Rukun. Nah, sing ana Hajar Aswad jenenge apa? Rukun Hajar Aswad. Ana rukun Iraqi, rukun Syami, terus terakhir rukun apa? Yamani. Sing mepet Ka'bah jenenge rukun apa? Yamani. Terus sing ana Ka'bah iku ana Hajar Aswad jenenge rukun Hajar Aswad iku. Wa wadu alang ngletakno sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Hajar Aswad biasihi kelan atane Nabi asy-syarifati kang mulya fi maudhi'i ing dalam panggonane Hajar Aswad al-ana ing dalam saiki wa bana lan bangun sapa Nabi hu ing Hajar Aswad. Maksudnya mau kan melok ngangkat diangkat ke sana sampai dekat posisi Hajar Aswad. Lah pas sudah dekat itu sing ngangkat ning posisi atas iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi do kabeh rasane napa ngangkat. Bon. Walam maka mulalan semangsane sempurna lahu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing sempurna arbauna 40 apane sanatan taune. Ketika Rasulullah genap benar-benar umur 40 tahun. Niki Said berjanji ngendikan ala aufaqil aqwali ing atase pendapat paling cocok. Aufaq nu afal tabdil. Yang kata wafaqo afal tabdilin apa aufaq apa luwih cocok. Terus alimun a'lam apa
alam. Ala au fakil aqwali ngatasé kaul paling cocok lidawil alimiyati ke wong sing berstatus alim. Jadi ketika Nabi benar-benar Yusmani sudah 40 tahun menurut wong-wong alim. Bahasa mengko ngutus ing Nabi sapa wa ta'ala lil alamina maring wong salam kabeh. Habis jeneng ulama ribet. Satu orang ulama mun ngajar kula. Ayo jajal. Nak 40 tahun pasti kita jen salah. Kudu luwih atau kurang apa? Nek ora tau mikir ya enak saman wae napa. Saiki sampean angen-angen Nabi lahir bulan apa? Enggak jam jawab. Lahir Nabi kok mikir busuk. Nabi lahirnya kan Rabiul Awal tanggal 12. Lah logikanya nak kepengen genep 40 tahun, mestine wahyu Rabiul Awal meneh. Padahal faktane wahyu ku Ramadan. Berarti rak kurang Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, tapi kayak mubal kan gak padi mikir. Nah, ya Jawa. Nah, sekandani lagi mikir. Mana rasa sok pinter, ilmunya lagi roh. Dan itu kan aneh. Tapi ya mau. Macam wong gue wong aneh. Paham ya? Jadi orang mungkin nak pas 40 tahun. Nak mungkin 40 tahun pas. Kudune wahyu itu yo Jumat Rabiul Awal. Padahal kabeh riwayat itu wahyu itu Ramadan. Paham ya? Ya tapi rasa bocor-bocor, ada ribet. Apa? Ribet. Biasa wae, penting untuk berkat, no? Bahasa muka ngutus yang kaji Nabi sallallahu ta'ala wa ta'ala lil alamin amare wong salam kabeh basiron haling ngekei berita gembira wa naziron ngekei berita peringatan. Fa'amma maka nyemrambana sapa Nabi hume wong akeh di mau lan sifat kasih sayange Kanjeng Nabi. Jadi intine jari saya berjanji tugas utama Nabi basirau wa nadhira. Ya semono semuanya dengan rasa kasih sayang di rahmah napa? Di rahmah. Mulane nek cara sing kula ngaji esuk piye ala nabiyyin ta'buhul marahim napa ala nabiyyin ta'buhul marahim. Ning asase Kanjeng Nabi sing watak pokoke utawa watak dasare iku tukang kasih sayang. Kemudian disebut fa'ammahum bi rahmah. Wa kuti alan ten kawiti sapa nabi la tamami setati asyurin maring sempurnane 6 bulan biruya lan impen as-sadiqati kang bener al-jaliyati kang pertelo. Fakana mongko ana sapa nabi kula ya ro. Fakana mongko ana sapa nabi la ya ora tau mimpi sapa nabi ruyan ing impenan ila jaat kecuali ana apa ruya misafa lagi subhin sepadane padange subuh atau akan minari apa sana nure subuh. Jadi kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata. Kalau berani malih, Kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan mengalami sesuatu yang nyata. Itu 6 bulan sebelum itu di mukadimah sering mimpi. Jadi gampangannya bentuknya Jibril. Itu ya sono ning mimpi. Akan mengalami sesuatu yang nyata wis mimpi. Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Itu jenis apa? Fakana la yara ru'yan illa ja'at misla falaki subhi atau asana. Lawa inna mabtudiang sine den kawiti sapa nabi sangka kata ibtada ya terus mabdi majul dadi ubtudian apa ubtudian dadi ibtada di mabdi majul dadi apa ubtudian dadi dumma awaluhu wa salisuhu napa dumma awaluhu wa salisuhu karena dimulai dengan hamzah wasal. Wa inna mabtudiam sine den kawiti sapa nabi biruya kelawan mimpi tamrinan krana ngulinakno lil kuwati maring kekuatan al-basariyati kang basa kemanusan. Supaya boleh Allah supaya orang ngaget nabi nabi sapa al malaku malaikat disore nubuwati kelawan keceplose kenabian fala takwa mongko ora kuat yang malak apa kuwahu kekuatane nabi. Jadi nabi dipeni 6 bulan sebelum untuk wahyu. Bentuke malaikat Jibril ngene, kondisine teng khira ngene-ngene iku di mukadimah lewat mimpi. Supaya nanti kalau benar-benar nyata mboten kaget. Kok kowe sering mimpi untuk duit ra kasil. Nah, iku ben benar di duit tenan mboten apa? Mboten apa-apa. Saya mimpi sering ketemu celek, tapi kan antara belek tenan itu biasa. Mergo wis sesuai apa? Mimpi. Jadi iku mukadimah lan mimpi itu juz'un bagian dari kenabian. Meskipun saiki sarana nabi, lha biasane wong dimikani ben ora kaget napa? Ora kaget. Ya itu apa? Wa inna mabtudi ar-ru'ya tamrinan lil quwatil basyariyah li alla yakhsha'ul malaku bi sarihin nubuwati fala taqwahu wa
wa khubibalan den senengno ilahi maring nabi apa al-khalau nyepi fakana mengkono sapa nabi ta'abbadu iku ibadah sapa nabi bihira ana ing buah hira alayali al-adadiyah ing bengi-bengi sing kena dihitung. Mesti nabi ora terus selalu di situ ya enggak ada, ya masih bisa dihitung dengan hari. Maksudnya ora terus balail tahunan itu mboten normal mawon mboten berlebihan, kabeh ibadah mboten berlebihan. Nah ini apa alayali al-adadiyah ya meskipun tetap dalail ya baik, tapi tetap apa-apa itu zaman itu nabi tentu pakai ukuran paling normal paling normal. Jadi pertama sing anakno dalail Sayyidina Umar mengkafarohi tau bantah Nabi ning peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Terus beliau melawan nafsunya dengan poso dalail setahun. Jadi sunnah sebagian wong. Tapi Nabi jambak boten nate. Nabi normal makasane normal. Tapi ora koyo kuwi poso perjutok iki ora maksudnya terlalu nek. Tapi ora apa-apa sampe. Ila anata temeka yen teko ing nabi fihi fil khira apa sarihul haqqi teplose barang sing hak wa wafalan hone apa hak ing nabi. Nah niki saya itu. Wa dzalika fi yaumil isnaini tanggal dina Senin di sapa asyarata maring tanggal 17 lailatan salat kang kliwat apa sabata asyara min syahadil lailatul qadariyah maring bengi lailatul qadar berarti 17 Ramadan. Ya 17 Ya iki hebate Said Barjanji, ya hebate Said Barjanji. Tetep nerangno khilaf. Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan, wasamalan ing dalam kono-kono panggonan akwalun te pira-pira pendapat di sabin. Ana sing muni tanggal 7. Auli arba'in to tanggal 4 wa isirina, berarti tanggal pinten 24 minggu saking Ramadan. Auli samanin yo tanggal 8. Kholat min syahri maulidil ladzi bada fi badrul muhayya. Ya mau ana sing darani wahyu yo Rabiul Awal mergo piye-piye ketuke 40 tahun nek 40 tahun yo ngenteni Rabiul Awal ya tapi pendapat iki alhamdulillah gak populer mergo yo alhamdulillah jadi sakira roe pokoke nak wahyu kok Roma gara-gara roe tunggal akhire kabeh mubalik tunggal alhamdulillah jadi ora perlu ngalim teman-teman roh khilaf malah ribet apa yo ilmu ngene iki sembarno napa krom yo lagi kok geger no. Jadi mulane nak muni sakjane iku nabi entuk wahyu iku ngancik umur 40 tahun. Iku mesti bener ya. Dadi engko nak kena Ramadan iku ngancik 40 tahun. Engko nak muni 40 tahun pas iku syarat wahyu kudu Rabiul Awal. Tapi nak kowe muni ngancik berarti Ramadan gak masalah kan? Dekati apa? Dekati. Ke Ramadan, Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti ngancik 40 tahun kurang 8 bulan. Iku nabi entuk wahyu. Paham ya? Kowe cuma 40 tahun pas mau diguyu wong alim, paham ya? 40 tahun pas nabi dapat wahyu, mesti rapat iso ngaji. Tapi nggo rame-rame napa? Mergo wae logikane nak Ramadan itu berarti urung. Nah, utawa mendingan 40 tahun luweh, malah ana bener e. Berarti Nabi 40 tahun pas Rabiul Awal, paham nggih? Terus menuju 41 untuk wahyu. Jadi pilihannya loro. Nak milih kan kita sepakat milih Ramadan. Nak milih Ramadan redaksine piye? Ngancik 40 tahun, berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu. Atau Nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu. Ini memang kaule ngono teng sarah-sarah. Kowe milih ndi? Mikir mati saiki kok milih. Ngerong lagi saiki kok milih. Paham ya? Makanya pilihannya hanya itu karena Ramadan itu enggak terbendung, napa? Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kita harus tetap milih Ramadan, napa? Nah, milih Ramadan resikone ora 40 tahun pas, napa? Ora 40 tahun pas. Maka pilihannya apa? Bilang 40 tahun kurang 8 bulan, paham ya? Atau Nabi sempurna 40 tahun plus lebih 8 bulan. Dan tetap jatuh pada Ramadan. Paham ya? Karena tadi Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti apa? 7 bulan atau 8 bulan sebelum 40 penuh Nabi untuk wahyu. Atau Nabi benar-benar sampai 40 tahun pas. Nah, terus lebihan itu menunggu Ramadan dapat wahyu. Dong ya? Alhamdulillah, sudah pinter. Kena buku pidato. Untuk berkat loro, no? Berkat loro, untuk sanggup mulai.
ilmu kopi paste entak entuk. Pangeran Maha Rahman ngono ku yo payu napa. Faqala mengko dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra maca sira. Fa'aba mengko moh sapa Nabi. Mergo pancen Nabi ku ummi enggak bisa baca. Fawat to mengko ngrekep. Cara wong Jawa maknane ngrekep niku didekap lho. Kota wong Arab nak muni mendekap niku kota. Fawat to mengko dekat sapa Jibril ing Nabi watatan kelan dekapan kawiyatan kang kuat. Sumaqala lahu Iqra. Terus semua ini dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra. Fa'aba. Terus Nabi cek gak kersa. Fahot tahu saniatan, mengko mendekap sapa Jibril ing Nabi saniatan kelan dekapan sing kedua. Hatta balagha singgo tumekom misalnya Nabi apa aja tu kepayahan. Iku sami jahdun te sudun semua kamus iku nak ngaro kasih 2 kali jahdun utawa napa jahdun sami. Wa qatta lan dekap sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Sumaqala lahu Iqra ya fa'aba. Mengko moh sapa Nabi. Dan Nabi enggak bisa baca. Tapi tadi Nabi tidak bisa baca itu sifatu madkhin, jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dianggap karangan hasil membaca. Jadi dia terus niru Nabi. Aku rasa mau niru Nabi. Nabi itu dikeblek apa? Mana aneh. Oh, jadi Nabi rasa mau aku sifatu madkhin atau fadilah, paham ya? Maka Nabi umpama iso maca berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Nah, Nabi ra iso maca, pancen yo goblok, napa? Goblok. Yo paham nek dibeto napa? Beto. Lihat wajah supaya madhep sapa Kanjeng Nabi ilama maring perkara sayul kang bakal den tumigakno apa maya alqa yulki terus mati madhel apa yulqa. Sayul kang bakal sineru sintan sing bakal den tumigakno apa ma ilahi maring Nabi bijamiaten kelan totalitas. Ya bijamiaten kelawan totalitas. Wa yuqabila bulan madhep sapa Nabi ing Jibril bijidin kelan tenanan wasihatin lan ya tegese tenanan wa ya talaqqa lan nampa sapa Nabi ing wahyu. Nah, kenapa sampai 3 kali peristiwa itu ben Nabi siap tenan. Iqra Nabi boten saged. Kedua Iqra boten saged. Ketiga Iqra boten saged. Nah, justru terjadi 3 fase ini menjadi Nabi benar-benar siap. Ya, benar-benar apa? Siap. Semua fatara mongko nuli karena Nabi benar-benar pertama kali itu ngalami seperti itu. Semua fatara mongko nuli napa? Jeda napa? Ki kuno namane iku gang napa? Gang atau jeda. Apa al-wahyu salah sinina kelawan 3 tahun. Au salah sina syahron utawa 30 bulan. 30 bulan berarti apa? 3 tahun lebih pinten? 12 24. Nggih, pinten? Berarti 2 tahun setengah. Ya 3 tahun atau 2 tahun setengah. Liyasta kok supaya bronto sapa Nabi ilan tisaki hatikan nafahati maring baune atau aromane mengkono-mengkono nafahat. Nafahat itu tiupan asyadiyati kang bangsa wewangen. Kados ubi arfin syadiyin manane kelawan wewangi sing banget temer gae. Dadi pangeran yo unik. Pertama Nabi ku takut untuk wahyu. Bareng takut wak kapok. Jenenge takut iku ora kapok. Tapi pangeran malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi. Terus gak untuk wahyu 2 tahun. Bareng nyatane gak ketemu Jibril tahun Nabi kangen. Kok ora ngono neh, padahal tahu kapok. Ya unik gitu. Pangeran ngelola nabine unik. Akhirnya Nabi donga ya Allah kula kepengin ketemu Jibril meneh. Jare kapok. Akhirnya yang kedua itu ora ndredeg dekne. Wong kangen-kangen iki napa? Iku cara Ibnu Said bagian iki. Summa fasaral wahyu salasa sinina aw salasina syahron liyastaqa ilanti syaki hati kan nafahatis syadiyah. Nanti kena pun ketemu kancamu sing ra ono gunane iku aja ketemu 2 tahun. Engko kangen elek. Sopo. Tapi yo ora masalah ngono, iki masalah cara ngelolane pangeran ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget wedi napa? Mestine kaget wedi ora kapok napa? Nah kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa? Tapi mbek Allah malah diatur ya tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya timbarno ora ono wahyu 2 tahun. Akhirnya Nabi kuangen sampai nangis-nangis. Sampai melaku maro khira nak menawa untuk wahyu meneh. Nah bareng-bareng tahun atau 2 tahun setengah iki salah sinasaron kan 2 tahun setengah atau 3 tahun tapi kata-kata ulama milih sing 2 tahun setengah. Berarti sing salah sinan apa? Syahron itu terus Nabi siap tenang ketika ketemu Jibril tenan. Faidan al-malak allazi fi khira'in. Tahu ketemu malaikat sing ning khira'. Iku qaidun bainas sama'i wal ardi lungguh antarané langit lan
bumi. Terus malaikat Jibril mahyono ya ayyuhal mudassir kum fa'anzir wa rabbaka. Iku wis nabi gak yo balenin. Ya boten ngendikan ma'ana sikoriin, ya ndak perlu dekapan karena nabi sing bronto piyam mbak. Iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Wis kabeh kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi mbek Allah Subhanahu wa taala. Dadi summa fataral wahyu salasa sinina aw salasina syahran liyastaqa ilang tisa jihadikan nafahati syadiyah. Summa unzilat maqanuni den turunna ing atase Nabi apa ya ayyuhal mudassir. He wong sing kemulan. Semulan maknane boten aktif. Bagi Nabi pasiku saking wedine niku nate kemulan. Kemulan itu simbol ketakutan, simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Mulane khitabe pertama ojo kemal-kemul, kamu harus punya aktivitas. Mau mudassir itu kiye kono maknane kemulan. Maksudnya kemulan teng mriki itu bisa makna hakikat, memang pernah ngalami kemulan fisik. Napa paham ya? Juga bisa makna majaz karena setelah dapat wahyu Nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Setelah beliau diangkat jadi nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Lah kalau dengan makna itu mudassir itu majaz, maknanya kemulan ya belum beraktivitas. Paham ya? Iku teng tafsir ngoten. Ya kira usah sok pinter, pokoke ngono. Dadi wis mbuh pidato karep-karepmu. Dadi mudassir iso hakikat, iso majaz. Faja mongko teko ing Nabi sapa Jibril dia kelawan ya ayyuhal mudassir wa nada lan undang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi ya ayyuhal mudassir. Dadi semenjak iku panggilane Nabi ini ya ayyuhal mudassir. Wong sing kemulan itu tadi pernah kemulan fisik, juga pernah kemulan maknane tidak ngambil sikap aktivitas. Akhirnya difitopi kum fa'angdir. Lah nek delok kum fa'angdir ku bener makna majaz, napa? Ya kan misalnya ya jam wong sing kemulan singkat kan ndak gitu kum fa'angdir. Kamu jadi nabi kok tengok-tengok wae mestine ya kum fa'angdir. Nek jadi nabi yo mulang utawa yo engzar duwe aktivitas. Terus warab gak fakir. Paham ya terus. Tapi sing bener ya ono makna hakikat, memang nyatane nabi tahu kemulan, paham ya? Setelah makna hakikat itu ya ono makna napa majaz. Memang setelah Iqra nabi belum punya aktivitas sehingga ono perintah napa ya ayyuhal mudassir fa'anzir. Fakana mongko ono iku linubuatihi kedhe kenabiane Kanjeng Nabi fitaqaddumi Iqra bismi rabbik lawan muqaddimah kang yaiku Iqra bismi rabbik apa syahidun apa bukti ala annalah sak temne iku tetep kedhe nubuwah as-sabidiyah ana dadi muqaddimah. Sabek manane disi. Dadi gamane Iqra iku muk dadi muqaddimah Kanjeng Nabi dadi nabi. Tapi ya ayyuhal mudassir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing nabi kudu ing jadi wis kelar ya. Jadi Iqra iku go muqaddimah maklumat nak beliau iku nabi. Lah ya ayyuhal mudassir iku awal aktivitas nak jadi nabi ku syarate aktivitas napa ingkar. Dadi ya ayyuhal mudassir kum fa'anzir. Dawe Sayyid Badai bi fakana linubuwatihi fitaqaddumi Iqra syahidun ala analahas sabiyya wa taqadduma lan dadi muqaddimah lan ayyuhal mudassir iku dadi muqaddimah ala risalati ing atase tugase Kanjeng Nabi bisyarati lan ngekei berita gembira wan nidharati lan berita medekno. Maksudnya bisyarah liman amana bil jannah wan nidharah liman kafara bin nar. Biasane teng tafsir-tafsir kan wonten basiron liman amana bil jannah. Ngekei berita gembira kanggo sing iman dijamin apa swarga. Wa nadhiron ngancam utawa meden-medeni liman kafara bin nar. Iku jenenge bil bisyarati wan nidharah liman maring wong kang napa ajak-ajak sapa Kanjeng Nabi iman. Ini kula waca sampai 3 ya. Wa awaluman dikawitane wong amanah kang iman sapa man diklan Kanjeng Nabi minar rijali sanging pira-pira wong lanang iku Abu Bakar. Iku Abu Bakar sahibul ghaib. Pun motorin sapa sing motor wala makam lagi ayo motor. Hadirillahumma qabrahul karim bi anfin syadid min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال ذوي العالمية بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فأمهم برحمة وبدي إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية
فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك صبح أضاء سنة وإنما ابتلي بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قواه وهبب إليه الخلاء فكان يتعبد بهراء الليالي الأدبية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافاه وذلك في يوم الاثنين ب17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية وتم أقوال ل7 أو ل24 منه أو ل8 خلت من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محياه فقال له اقرأ فأبى فوطه غطة قوية ثم قال له اقرأ فأبى فوطه ثانية حتى بلغ منه الجهد ووطاه ثم قال له اقرأ فأبى فوطه ثالثة ليتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد ويتلقاه ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاك هاتيك النفحات الشديدة ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر فجاءه جبريل بها وناداه فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والندارة لمن دعاه أكثر اللهم قدره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Niki mulai hari ini kalau waca ping 3 kesane cepet. Bismillahirrahmanirrahim wa awwaluman amana. Wa awwaluman dikawetane wong amanah kang iman sapa man lan nabi minar rijali saking kelompok wong lanang balek, wong lanang tuwa. Iku Abu Bakar, niku Abu Bakar Sahibul Ghori kang duweni cerita guwa ketika Nabi delik saka pasukane wong kafir. Mane nak tengene napa syair Khadijah Kubra napa al-musahib fil ghor napa al-musahib fil ghor. Wasiddiqiyati lan duwe status siddiqiyah. Iku pertama kali sing benerno Kanjeng Nabi peristiwa Mi'raj. Disebut apa qadfa siddiqun bitasdiqin lahu. Wa minasibiani utai pertama kali wong iman saka cacile ku Ali. Gila zaman iku umure 8 tahun. Pokoknya perpaute Sayyidina Ali mek Kanjeng Nabi gampang. Ketika Nabi dadi nabi, niku umure 8 tahun. Pinten? 8 tahun. Berarti terpaut mek Nabi 32 tahun. Mulane Nabi ketika diimani Sayyidina Ali iku beliau kategorine minas sibyan, apa? Minas sibyan. Paham? Bandingno Abu Bakar mek Nabi mau kacek 4 tahun, kila 6 tahun. Jadi Abu Bakar mek Nabi antarane kaul kacek 4 tahun sama 6 tahun. Sementara Ali jelas ketika Nabi jadi Nabi itu baru berumur 8 tahun. Nah ini dikategorikan wa minas sibyan, apa? Wa minas sibyan. Ya, mulane wajar ketika kandidat khalifah Ali itu paling bawah. Bukan karena kemampuannya, karena memang secara umur ngwayahe napa? Hanya ketika Abu Bakar kandidat, Umar kandidat itu Sayyidina Ali dereng karena secara umur dereng kelas masih terlalu muda napa? Terlalu muda. Baru era Abu Bakar mimpin, Umar mimpin, Utsman mimpin, baru Sayyidina Ali karena saat itu sudah benar-benar layak napa mimpin secara umur. Nah, kemampuan SDM-nya mulai dulu mampu, tapi kan tetap secara etika kan terlalu muda napa? Terlalu muda. Wa minan nisa'i lan saking wong putri Khadijah. Ini kata keterangan kula wingi, kalau bicara awaluman amanah mutlakon pasti menang Khadijah, ya, pasti menang Khadijah karena pertama kali yang diceritani Nabi dapat wahyu itu Sayyidah Khadijah dan saat itu langsung iman. Makanya awaluman amanah mutlakon itu Khadijah. Tapi supaya beretika ya sudah semuanya dinomorkan 1. Pertama Abu Bakar, minar rijal, minar sibyan, Ali, minar nisa, Khadijah. Biar semuanya statusnya apa? Awal statusnya awal. Allah dikang sabata kang neguhna sapa Allah dia kan Khadijah qalbau ing atine Kanjeng Nabi wa waqahu lan jaga sabata wa bi qalbah wa waqa lan jaga sapa Allah ing qalban Nabi. Jadi Khadijah itu orang yang ditakdir lewat Khadijah lah Allah gawe atine Kanjeng Nabi tentram. Ya lewat Khadijah lah Allah gawe atine Nabi napa tentram. Allati sabbatallahu biha qalbahu wa waqa. Wa minal mawali utawi pertama kali wong iman sangka kelompok budak.
budak sing dimerdekakan iku Zaid bin Harisah. Wa minal ariqa lan saking budak sing cek budak iku Bilalun Bilal. Kalau kelompok budak yang dimerdekakan pertama kali sing iman jeneng Zaid bin Harisah karena saat itu Zaid pernah budak dan dimerdekakan keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Zaid memang budak di keluarganya Kanjeng Nabi. Terus dimerdekakan. Itu amawali. Wa minal ariqa kalau Bilal saat itu memang masih budak. Paham nggih? Wa minal ariqa lan awwalu man amana minal ariqa iku Bilal lan iku Bilal alladzi rupane wong azab kang nyiksa hu ing Bilal fillahi demi bela-belani agamanya Allah sapa Umayyah itu sapa Umayyah. Jadi Bilal adalah orang yang demi bela-belani tauhid disingsa majikane sing jenenge Umayyah. Wa aulalan paparing, wa aulalan maringi kemerdekaan. Wa aulalan maringi hu ing Bilal sapa maulahu bendarane Bilal rupane Abu Bakr minal itqi sange kemerdekaan ma ing apa wae aula kang paring sapa Abu Bakar hu ing Bilal. Akhirnya apa? Abu Bakarlah orang yang memberi kemerdekaan pada Bilal. Masyhur debatnya Abu Bakar be Umayyah lucu. Jadi Umayyah pas ngeberti waktu teng pundi Bilal terus panggene hari wahji samsi pas terik-terik matahari cilik-cilik kon ngantemi waktu teng Bilal. Masyhur kan Bilal wiridan apa ahad sesuatu ditimpukan di napa dadane sinten Bilal. Abu Bakar liwat kenapa buat siksa? Ya karena dia budak saya dan tidak nurut saya. Tidak nurut kenapa? Karena dia iman Muhammad, padahal tak larang iman kepada Muhammad. Nah, kenapa kok siksa? Karena dia budak saya. Terus dari ini Abu Bakar, lah nek saya budak empi, ora tak siksa ngurawekku. Regane piro? Terus akhirnya dituku oleh Abu Bakar. Jadi Abu Bakar walhasil fair apa? Fair. Artinya dia enggak bisa semena-mena ngambil Bilal kan milik orang. Nah, ya Maya ditakoki, kenapa kok siksa? Karena iki budakku gak nurut aku. Lah kenapa kok siksa? Mergo budakku. Ya anak misalnya serah budakmu, aku ya ora nyekso. Ya wis betul piro. Ditarik. Terus itu kok wis Abu Bakar. Dene apa wa aulahu maulahu Abu Bakrin minal itqi ma'aula. Abu Bakar tuku Bilal ya masalah, bolak-balik nulung fakir ya masalah. Wis kunane ku nulung fakir masalah. Bareng budak digo mulai wis wireng, elek, kriting, lemah. Mbak dia tutuki sinten Umayyah. Ketemu Abaya Abu Bakar. Jeneng Abi Kuhafah ini sinten Abu Kuhafah. Cung. Iku sapa? Niki budak anyar Pak oleh kutuku. Lah ya le cung, oleh mugobrol. Tuku budak iku rak kon kerja, mestine sing kuat. Sing ganteng, sing kuat. Dadi nek adol-adol barang lah budak itu kan kon njogo toko, kon apa-apa kan ngoten. Lah iki wis ireng kriting. Lara-laranan iku gopo. Ya sakake Bakar wis sakake. Ya Bakar ya diapik mungkin wonten gunane. Jadi belum melarat itu memang kamu gak masalah. Paham ya? Masalah. Jadi orang pas selesai di situ, sebenarnya di kitab-kitab besar diterangkan ketika dikomulai kita koi baik-baik. Ya cung, nak tuku budak itu sing ganteng, sing gagah. Jadi kena dikongkon, apa? Ini tadi jadi bakul terus orang ireng keriting nggak sentuh males. Paham? Jenenge toko butuh penampilan, apa? Misalnya ono KFC. Atau Pizza Hut di Joko Tawireng keriting. Terus ngono Bilal senane gak kelambinan, masyhur senane ra tau. Sampeyan anggere tok film-film Arab. Bilal ku kelambinan to. Mboten. Terus ditiru kangkang itu. Mane kangkang itu anggape wong alim ora kelambinan apa niru apa? Niru apa? Bilal. Ya beneran sak irenge ya tenanan. Ya alhamdulillah niru sahabate Kanjeng. Lagi karokoan, Bilal lu karokoan. Paham nak turu jarang nak kipas angin. Tapi kalau setuju, seneng nek mati pangeran ya napa? Dine pasti. Ning Umar adir kipas angin pondok ono istimtu. Ora usah kuwatir, pondok sugih pangeran apa? Sugih, santai Kang napa? Santai. Tapi sing jelas niku Abu Bakar itu disalahno. Maksudnya kalau ngeyak Bilal mboten kula sing ngeyak iki nyritakno omongane Abai sinten Abu Bakar. Jadi mboten kula mboten ngeyak mboten nyritakno dawuhe Abai. Zaman iku tesih kafir, Abi Kuhafah tesih kafir. Apa kar mbok gopo iki? Nah itu tempe kula tumbas, budak nembe kula tumbas. Lah iya, jenenge budak dituku ya sing jalat kuku kuat. Ya senai iso sing ganteng, kena dikongkon-kongkon budaya tarik. Nah iso sing sehat iki lara-laranan ya diantemi watu koyo ngono.
Dadi menawa rodok pincang, watuk-watuk, pokoke jenenge. Lha kok bayangno kan dodot dibuki watu gede. Terus diaret-aret cilik di jaran-jaranan iku kaya apa? Wis enggak kebayang lah apa. Terus apa kulite melomot kabeh, masyhur. Napa? Lah Bilal ngono iku cek kalah mbek bapake Ammar, jenenge Ammar bin Yasir, Yasir napa? Yasir niku duwe bojo jenenge Sumayyah. Niku awwalus syahidin fil Islam napa? Iku bapake Ammar jenenge Yasir. Niku ana Jamarot. Jamarot iku napa iku? Bara api. Iku kon guling-guling ning kono nganti mati. Rabi kok beng. Yasir kon guling-guling ning bara api sing mengangang nganti barane mati, penyiksaan. Ya nganti kapundhut akhire Yasir. Mulane Nabi nak ngibur keluargane Ammar apa itu sabrun ya ala Yasir fa inna mau'idakum al-jannah. Wis sing sabar sing ya pokoke bapakmu keluargamu kabeh mlebu swarga. Dadi Bilal ngono iki cek kalah saingan mbek jenenge Yasir. Kaya apa sih saya sahabat? Mulane alhamdulillah kita syukur sak syukur-syukure kita ngikuti mazhab ahli sunnah wal jamaah sing di antara pakeme mulyakno para sahabat. Karena enggak mungkin orang sedramatis itu, seheroik itu kemudian kita tidak menghormati. Maka ciri khas ahli sunnah apa? Mahabbatu ali Rasulillah wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain. Ada kalimat apa? Ajmain. Semuanya kita hormati. Paham ya? Kita syukur sesyukur-syukurnya kita be ahli sunnah wal jamaah. Kayak apa malunya kita sama kanjeng Nabi ketika kita tidak menghormati sahabat, orang yang mati-matian belani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa aslama maqanul Islam sabu Utsman wa Sa'dun Sa'ad wa Sa'idun wa Talha wa Ibnu Aufin wa Ibnu Ammati lan putrane pamane bulik Nabi rupane Sofiyah. Amma iku dulur wedok sangka Abah, berarti dulur wedok saking Abah, berarti Sofiyah itu dulure Sayyid Abdullah. Wa khairuhum lan liyane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi ing man sapa As-Siddiqu sapa Abu Bakar Siddiq rohikat tasdiki ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wasaqo lan nyirami sapa Siddiq bu ing ikilah man. Jadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Manane di iman niku. Jadi mboten minuman fisik itu mboten apa? Mboten minuman fisik mboten, tapi napa iman. Di sana apa anhalahu Siddiq rahiqat tasdiq wa taqwa. Wa mazalat an ora sing sirapa ibadah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan ibadah sahabat Nabi makhfiyatan iku samar. Adane wa ashabi itu mriki wa ashabu ya apa-apa. Kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine iku cer napa karena atafise wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ora apa-apa wa ashabu ya apa karena yang faktanya sahabat-sahabat pun bertembu seperti itu makhfiyatan itu samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unjila sehingga diturunno. Niki mabni majul sangata anjala, mabni majulin apa? Unjila. Hatta unjila sehingga den turunno ali ngatasi Nabi apa fasda bima tukmat. Fasda mongko terang-terangan sira bima lan perkara tumaru kang den perintah sapa sira. Baca ora mongko terang-terangan sapa Nabi dua ayu khalqi lan aja makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yakut lan orang ngeduwi min husange Nabi sapa kaum Nabi hatta aba sehingga modho sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihatum ing pangerane kaume. Wa amara lan perintah sapa Nabi biroh bima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliyane Allah kang maha tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran iku wong Quraisy sik santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah wong kok gobloke ngono lha iku mulai dilawan mulai apa dilawan fatajarru mongko padha wani sapa wong akeh alamu barozati ing atase musuh Kanjeng Nabi bila ada wati lan kebencian wa ada lan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani ngelawan Kanjeng Nabi wastad dalan banget alal muslimina ing atase pira-pira Islam apa albala ubuto coba fajaru mongko hijrah sapa al muslimun di sanati khamsin ing tahun 5. Nah ini 5 sangka nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun Hijriah, napa? 5 dari nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun Hijriah. Berarti Nabi umur pinten 45, napa? Kan awal nubuwah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuwah.
ilam nahiyatin najasiyati maring kawasan najasi. Wa hadabalan belani utawa kesusu belani ali ngatasi Nabi sapa ambu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, seorang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi dia enggak perlu hijrah karena dibagini Abu Thalib. Sahaba mongko sungkan ku ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben siji minal qaumi sanging kaum wa tahamalan joko sapa Abu Thalib ku ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak butuh hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib. Ini wafahe Sayyidina Ali karramallahu wajhah pun titik. Wa furidalan den fardana ali ngatasi Nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian nasaati sang biro-biro mongso aliyati kang mongso bengi. Terus riyen Islam iku pokoke syaratnya mbok pira kadare nak bengi diamul lail. Nggih mbok pira kadare sementing nak bengi diamul lail. Iki apa wa furidu alihi qiyamu ba'din minas sa'atil lailiyah. Semanusi khamun kono li jenata apa iki dikali ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furidu lan den pertona ali ngates Nabi apa rakaatane rakaat loro bil wadate ndam esuk wa rakaatane lan rakaat loro bil asiyate ndam wektu sore. Setelah peristiwa pertama yaitu mbah pira kadare qiyamul lail dinasa mbek apa nak esuk salat 2 rakaat nak sore 2 rakaat. Berarti itu periode kedua napa? Sumanusi khamun kuning dinasa iku kabeh diijabi shalawatul khamsi kelawan wajib nglakoni salat li mau filailati masrohu ing dalam malam Israe Kanjeng Nabi. Dadi eling-eling yo ibadah Nabi pertama apa? Qiyamu ba'dil lail. Terus diganti apa? 2 rakaat esuk 2 rakaat sore. Setelah itu diganti sholat 5 waktu. Lah iku nak wong saleh-saleh telu-telu nek dilakoni alhamdulillah. Nek sing ra saleh wis pokoke iku mau. Pas apa? Pas 5 waktu pas. Gak ono qiyamul lail, ya ora ono sore esuk 2 rakaat sore. Lah nang saleh-saleh sik jalan kabeh no. Kula wong saleh-saleh nak bengi tahajud, kok dhuwur ya qobliyah badiah wis pokoke jalan lancar kabeh no. Yang bener ya kowe wah iku Mansur. Repot. Lah ya ledul ibadah abote. Tapi gayane ilmiah iku Mansur. Sing Mansur wajibe nek apike kuwi ijek sangat. Ya sing Mansur iku status wajibe, tapi nek kiamul tetep apik, paham tuh. Bocah ngaji ora bener. Ngene ya, sing mansuh iku wajibe, nek apike tetep. Bocah kandhane kok angel temen. Ben kono semua gelem Islam sape, no. Gelem Islam salat 5 wektu sape, no. Kok sementing ana kentong mlayu, semua ngandel kula. Pokoke kudu ana mlayune, ngiling-ilingan fafirru ila Allah. Nek menuju pangeran ana mlayune, ben ora ketok saenake dhewe, napa. Kok Allah piyambak sing ngendikan wasari'u ila maghfirah kudu ana kesusune ya nek ana kentong ya kudu ana mlayune fafirru ila Allah ben kira ide ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai nek takoki pangeran ono rokok gratis mlayu kok ono salat santai ribet kan dia jawab nek kita takoki ono pakanan mlayu lho Gusti kok ono salat di mlayu kan keren no keren mesti imbang kok. Kemudian ada melayu kolor jadi tipe-tipe tambah keren ya keren di bane nih tapi walhasil ono melayu nih maksudnya melayu ya pokoknya ono kesusune apa fafirru ilallah jadi nak menuju pangeran ono melayu nih ono semangatnya wa matalan kabudut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib ini si Syawalin ing dalam pertengahan Syawal min asyiril bi'sah saking tahun ke-10 Nabi dados Kanjeng Nabi wa azumat lan dadi agung binut mauti sebab kabudut Abu Thalib apa arrosiyatu musibah ya Nabi nyuwun sewu menungso senajan dibela Jibril dibela Mikail tapi nak pamane kabudut ya susah karena piye Nabi didesain unsurnya sebagian dia menungso. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi enggak masalah sih kalau Abu Thalib ya karena ada Mikail ada malaikat semuanya pasti backup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengan sisi rohaniyah samawiyah karena beliau nur napa? Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manusia. Makanya backup Abu Thalib itu sangat berarti. Nah, makanya ketika Abu Thalib kabundut ya wa azumat bi mautihir razia. Nabi ya sangat terpukul, sangat ya min haitsu innahu basarun. Karena Nabi dari sisi itu juga tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfuzun min jihatillah
yaitu tidak masalah. Wa azumat lan dadi agung bimoti lan kabudut Abu Thalib apa arsiatnya musibah. Ya wis ngono wa talat nanyandini hu ing Abu Thalib sapa Khadijah baca salah satu ayat sak 3 dino. Ditinggal mati Abu Thalib, kabudut Abu Thalib susah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut. Polan susah. Khadijah senajan putri kan orang kaya, napa? Nek tinggal wong sugih wibawa napa? Banyak orang yang jadi karyawannya Khadijah, berarti ganggu Kanjeng Nabi kan sungkan, suami orang kaya, napa? Suami orang kaya. Jadi wis Abu Thalib wafat setelah 3 hari Khadijah wafat. Wa syadda lan dadi banget apa al-bala wa coba apa al-bala coba alal muslimina ing atas Islam urahu ya dadi apa tali-taline coba. Maksudnya tali-taline coba utawa simpul-simpul coba iku muncul kabeh. Jadi kamu iku bahasa balawa, boy simpul-simpul coba muncul kabeh. Nek wis dadi bahasa Arab misalnya faqatis tamsaka bila urwatil wusqa. Kalau orang iman berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Lah iki tali-tali coba ora tali pengikat tapi tali napa? Coba. Wa qa'at lan numibakno sapa Quraisy wong Quraisy lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numibakno kula adiyatin ing saben-saben barang sing larakno. Nggih barang sing jadi semua orang Quraisy zaman itu orang-orang Quraisy mayoritas semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan. Mergo ora ono sing disungkani, iku ora ono Abu Thalib, mboten enten Sayyidah napa Khadijah. Wis akhire wa amma lan nuju sapa Nabi. Wa amma niki mboten wa amma maknane kosoda napa? Kosoda. Wa amma lan nuju sapa Nabi ketika orang Quraisy Mekah tidak nerima Nabi, wa amma lan nuju sapa Nabi atau ifa ing kawasan Thaif. Jadi ketika kafir Quraisy tidak menerima dakwah Nabi, Nabi menuju perjalanan ke mana Thaif. Kalau sekarang itu 3 jam. Perjalanan bis berapa? 3 jam. Yatu ajak-ajak sapa Nabi sakifan ing qabilah sakif. Wis ngono falang gustino mongko ora bagusi sapa wong sakif bil ijabah iklan nyembadani Nabi kirahu ing penghormatan ning Kanjeng Nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak, maksudnya Nabi golek alternatif dakwah teng Thaif. Ternyata orang Thaif juga menolak. Bahasa Arab apa? Falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Thaif le para meneh wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif ya aghra yuri ihroan. Wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif lan Nabi asufa ing boro-boro goblok wal abida lan boro-boro budak. Fasabuhu mongko misoi sapa sufaha ing Nabi di alsinaten lan boro-boro cangkem baliaten kang murahan kang ino. Jadi wong Thaif le kurang ajar meneh mau misoi dhewe tapi nyiwa wong bodho-bodho kon misoi Kanjeng Nabi. Kurang ajar. Faro mau mongko balang sapa sufa ing Kanjeng Nabi bi hijarati lan watu. Hatta kudibat singgo napa iku? Hatta kudibat singgo blonyoan. Napa manane iku apa? Mengalir blonyoan dijima iklan geteh apa nak lahu sikile Kanjeng Nabi. Maksudnya sandal lu sikil, anak sandal berdarah ya aneh iki aneh. Maksudnya sikile Nabi, sukune Nabi berdarah sampai sandale iku napa? Groyotan darah. Ya paham ya? Nabi kan berdarah. Darah yang ngalir teng sandal. Iku bahasa Arab susah napa? Hatta khudibat bidima ina. Lah nak nganti sandale wae rupane merah, berarti tubuh Nabi mengalir deras darah. Ya mulane saniki sugeman kena dadi kecangkeman. Dhisik wong dakwah diantemi. Saiki dicucuk disangoni kecangkeman. Paham ya, Bang? Wis sangone 20.000 lah iku luar biasa. Dhisik wong dakwah iku diantemi ya. Saiki wis dimanggakno teko di marhaban. Cek komplain ya, Bang. Bocah ora tau ngaji. Paham ya, dhisik jenenge dakwah diantem. Saya ora sambut saja. Ngono aku kode tanggamu, aku nak latihan nyai antem iki. Malah ribet anak-anak iku. Wis saiki alhamdulillah barokah wong dakwah ora diantem. Dhisik nabi dakwah seperti diantem. Faromahu bil hijarati hatta khudibat bidima inala. Mane ikhlas itu dilatih mbek ilmu, napa ikhlas itu dilatih mbek napa ilmu. Sama nak ngaji sejarah ngeten iki, ape Arab-Arab dikai masyarakat kan izin. Masyarakat tidak menyakiti hati sudah luar biasa. Soalnya lagi masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita dakwah enggak nyakiti kita itu sudah luar biasa. Pero Arab-Arab dihormati berlebih, enggak menyakiti itu sudah prestasi. Karena dulu apa? Para nabi itu disakiti. Wa uzu fi sabili. Saiki enggak. Masyarakat juga nyakiti dia ini dengan cangkeman, minta diperlakukan khusus. Aneh-aneh. Nguraimu ya rai umum kok diperlakukan. Yo perlakuan apa? Khusus.
Rayune rayu umum, ilmune ya pasaran. Kok yo perlakuan apa? Khusus. Mung Kanjeng Nabi kekasih pangeran ku panteng. Wong sing gak pantes luka. Iku yang ngalami luka. Boten rayu elek kaya kowe. Santai wae cara luka apa? Wah, saiki luka elek, sunet elek tenang wae. Yo dadi Nabi iku sakit tenan bareng teng Thaif malah perlakuannya lebih buruk. Faromahu bil hijarah hatta khudibat bidima'in ala. Jadi nanti sandale berdarah. Maksudnya seperti kakinya mengalir darah keras sehingga napa sandale nanti khudibat koyo diblonyo. Ngarep nak muni khidab ku diwarnai napa? Kayak kowe wis rambut putih kabeh terus diwarnai hitam jadi hitam total iki apa khidab apa? Khidab. Suma'ata mengkono di bali sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah tamari Mekah hazinan hale wong sing susah. Fasala mengko takok utawa minta ku ing Nabi sapa malakul jibali sapa malaikat sing bagian jaga gunung fi ihlati ahli yang merusak penduduk Mekah zawil asobiyati kang duwe semangat asobiyah sing ora bener nggih semangat kelompok sing ora bener. Kanjeng Nabi ketika bali ning Mekah dari malakul jibal jadi undang Abi Kubair beko aikuan ngendikan piye wong Mekah tak berkane gunung Kanjeng Nabi wong kok gorono kekasih pengen ya dadi jabe Nabi faqala mengko dawuh sapa Nabi nak bapake ora iman anak putune aku arep-arep iman. Jadi ini sak temen ingsun arju iku arep-arep sapa ingsun ayu hijaen to ngetokno sapa Allah min aslabihim saking rahim-rahime utawa saking punggung-punggunge wong kafir Allah ngetokno man ing wong ya tawalla kang nauhidna sapa man nggih ngangkat kekasih maknane apa mentauhidkan sapa man hu ing Allah. Wah, masih saiki cek kafir ra perlu mbok pateni. Saya masih berharap anak putune dadi Islam. Sang itu nunjukno betapa Nabi itu orang yang sangat-sangat optimis, sangat marhamah, sangat gak buhul marahim. Wong wis ape disiksa Nabi tetep tenang sekali. Soale bapake kafir, anake mukmin, bapake fasik, anake saleh. Intinya Nabi itu tidak pernah berhenti berharap. Faqala inni arju ayyukhrijawahu min asbabihim mayyatawalla. Sebenarnya itu riwayat bil makna karena kalau di teks aslinya itu arju ayyukhrijawahu min asbabihim mayya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Terus mengenai riwayat bil makna ini ya angsal ya. Riwayat bil makna ini apa? Angsal asal boten Quran, asal boten apa? Quran. Tapi nak hadis niku angsal riwayat bil makna. Ampun ya diwaca sudah mas. حقير اللهم كبره الكريم بأرفنا شديد من الصلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وأول من آمن به من الرجال أبو بكر صاحب الغار والصديقية ومن الصبيان علي ومن النساء خديجة التي ثبت الله بها قلبه ووقاه ومن الموالي زيد بن حارثة ومن الأرقاء بلال الذي عذبه في الله أمية وأولاه مولاه أبو بكر من العتق ما أولاه ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة وابن عوف وابن عمته صفية وغيرهم ممن أنهله الصديق رحيق التصديق والسقاه وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصحابه منخفية حتى أنزلت عليه فاستع بما تؤمر فهجر بدعاء الخلق إلى الله ولم يبعد منه قومه حتى عاب آليتهم وأمر برفض ما سوى الوحدانية فتجرؤوا على مبارزته بالعداوة وأذاه واشتد على المسلمين البلاء فهاجروا في سنة 5 إلى الناحية النجاشية وحدث عليه عمه أبو طالب فهابه كل من القوم واتهامه أفرض عليه صيام بعد من الساعة الليلية ثم نسخ بقوله تعالى فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وفرض عليه ركعتان بالغداة وركعتان بالعشية ثم نسخ بالإجابة بالصلاة الخمس في ليلة مسراه ومات أبو طالب في نصف شوال من عاشر البعثة وعزمت بموته الرزية وتلته خديجة بعد 3 أيام وشد البلاء على المسلمين أوراه وأوقعت قريش به صلى الله عليه وسلم كل أذية وأما الطائف يدعو سقيفا فلم يحسنوا بالإجابة قيراه
وأغرب السفهاء والعبيد فسبوا بألسنة برية بالحجارة حتى قلبت بالدماء نعلا. ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا فسأله ملك الجبال في إهلاك أهلها ذوي العصبية فقال إني أرجو أن يخرج الله من أسلابهم من يتولاه. عسر اللهم قبره الكريم بألف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. قلتم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول إن قلتم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول. قلوا رجعنا بكل خير وسمع الفرح والأصول. قلوا رجعنا بكل خير وسمع الفرح والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.